Assalamualaikum, waalaikumsalam. Telepon, ora dijawab dhewe. Kudu ngene iki lho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nek sik lu salam ki wedok ya ngono kuwi lho. Mesti gak dijawab. Kuwi jenenge kowe kok ora wong ngerti agama. Lah piye? Kowe iki sekolah kan? Hah? Ora. Ora, lha kuwi sing sekolah ora wong. Oh, apa? Banyu iso sekolah, iso rong sekolah, iso telung sekolah. Sakarepe ngisi. Sing jenenge sapa uluk salam ki oleh pahala. Ya. Sapa sing jawab salam oleh pahala. Anak kaya anak pahalane dobel, oke? Sampai di sini paham? Oh, aku kok kayak dhewe. Kayak dhewe. Dadi aku sesuk nek uluk salam tak jawab dhewe. Nah, lah ngono kuwi Ya, dadi tak ajari ngono kuwi ya. Lah yes. Aku ngerti aku mau ning kuburan kono uluk salam tak jawab dhewe ya. Kowe aku tuh nek sing jenenge ngirim aku bulan iki kadang-kadang sok ragu-ragu. Ora aku nek Nek kiai kan dawuh nek mlebu kuburan assalamualaikum ya ahli kubur. Aku kan ngenteni le jawab. Oh, apa? Ora ana wong jawab kok ya sedo mlebu aku ngenteni jawab ora ana wong jawab aku. Moko hukume nek ana salam iki kudu dijawab. Kudu dijawab. Nek ana sing jawab, Ayo akeh mlebu nek ora nek yo ibarate wong kula nuwun ora dimanggake kok yo ora sida ngirim. dadine kok ora sida ngirim. Ora sida ngirim. Oh, rada mletek iki. Mletek wae aku ora wani nang ngebom ndak bulat. Amletek saya. Aku ora ana jara tenan. Aku bengi iki seneng tenan lho. Melok grup Sida Budaya. Sida Grup istimewa tenan. Istimewane kan. Suminten karo mbokne, tunggu sumi. Aku ya ora dene. Bahasa, kok tadi seminten kok? Apa deh? Aku yang ngono ta. Aku tadi nek iki aku yo pinten yo ora. Daftarke Subroto ora lulus, aku duluran kok. Kejaba duluran, nek sedhe Subroto kuwi mesti piyayine bagus. Lah wong Subroto kok untune selanjang. Loh, kowe ora ngerti sejenenge istimewane wong ndunggu selonjor. Piye? Rasah kuliah, titele MSc. Oh, Merongos sak cangkeme. Nah, mula sesuk Pak Gunawan kae mau nggon SK langsung diganti. Lurahe sesuk jenenge Gunawan Subroto. Wis ora sing wingi wis mulai sesuk Gunawan Subroto. Mulai dina iki. oh lak mereka sing dadi Subroto kuwi saiki iki Pak Gunawan. Saluran. Nah iya, gunane nek awan nggo nek bengi go guna. ayo ora ada ngono kuwi nek Ayo bengi dadi Subroto ki mau. aku jenenge Pak Lurah iki. Iya tak benake Pak piye nang kono kok. Ora enak iki ngene iki. Aku mau ora ngunggah siki dhewe nggo ingkung. Wah, aku jan seneng tenan. Senenge sekali Ingkunge iki tak omongi. Ingkunge. Piye? Lah mentok iku kaya nggon. Dandanan. Apa? Iki jenenge tes mudi laku song. Nek cara jenenge bahasa Korea tes mudi laku song. Oh, katesmu gedhi teh laku gosong. Ora plak-plak ngono kok aku seneng tenan bengi iki. Pengendangnya sayagane alhamdulillah. Kompak sapa tuwa tuwa. Akhire iki ngerti. Sing arane penonton tuwa-tuwa iki nek sing nemu ora iso ae. Pengendange wis jos. Ngundangi kerawitan. Ngundangi wayang. Ngundangi cah gondol gendruwo. Apa iso ngundangi ledek-ledek? Wes. Oh iya. Kae mula pengendang istimewa. Terus Mula jenenge sesuk pasang plakat. Ngono aja nganu nang karno kowe nek nganggo karno ora kondang. kondange piye? Kudune ngarepe ditambahi kle, pengendang istimewa kle karno. Dadi iki rada kondang. Nek iki tok mundur kilo iki. Napa? Ora ketok kowe nek iso. Wedi disyuting lagi foto nggo sama Yasin malah hadiah. Ya ora ngono kuwi nek sajane ora sampean sing nek sampean tunggu sing ora-ora wae. Kok sugih lelek piye aku? Ora bagus kok ndak
bengi iki daku anu kae sing kuwale. Kualike piye? Iya. Piye kualike piye ta? Sing dadi gendro teko Pak Lurah Teguku gandenge kaya ngono dadi gendro. Iki sutradarane iki sapa? Ya bingung. Kuwi pisan ping pindhone. Ping pindhone. Ayo aku mau sing dadi Subroto dhewe aku. Lah ibu nek antara yo dulurah ora wani ngomong. Ya nek sampean ki lurah jane ya. Ambangane aku ora disangone ra meneng aku dadi batur wae. Dadi batur ora karo wong sangone kok dadi Subroto. Ora kok kuwi. Kowe nggih Bu. Ping telune apa meneh sama kualike piye? Sindane alhamdulillah istimewa. Tunggu kabeh wis sing muni kene. Sing nom dhewe sing kula dhewe mergo sing ijo. Terus kuning iki lemah empuk, sing wetak dhewe mateng. Mula sindan iki nek kowe kudu ngerti bedake sindan iki nek isih nom, duwe anak karo urung, ku carane piye bedake. Ya ora beda. Ana. Ora pengalaman kok. Ayo kan piye pengalaman aku durung tau dadi Sindan iki nek isih gadis, duwe anak Ya. karo wis duwe putu ki apa bedane? Bedane piye? Bedane ki ngrungokno suarane ling nguyuh. Ayo aku datang kudu tidak dongeng dulu. Wah, kowe ora pengalaman kok. Kulo dadi wong sing pengalaman takon aku. Sindan kuwi nek isih gadis, Ya. kuwi ling nguyuh suarane kaya ban bocor. Piye. Sis. Kuwi nek Isih gadis. nek wis Di anak, kuwi suarane wis bahasa Inggris. piye? Yes. Nek wis duwe putu, umur 80 munggah, kuwi ketok lemedi, suarane wis rareweh. Terus nek aku, Anak kowe iki kira-kira mbok sik alon-alon. Nek aku kira-kira nek dadi sinten ramune sing piye? nek kowe iki yes. Nek kowe iki yes, engko suwe-suwe terus rareweh. Mergo kowe wis 80 munggah mau. Ngono kuwi dadi wong iki ora cengengesan iki tenanan iki kaya metu wae. Aku nyekel iki masih guyu ning kana. Ngapa? Mergo ngumun le ora aweh mau mergo kowe wong medhit kok. Oh iya nih Pak ya. Nek sajane telu ki ora aweh kabeh. Nggih, Bu. Nek tak lokke nesu berarti hooh. Nek tak lokke guyu berarti nyata. Ora ana pilihane wong golput. Ada. Aku yo bingung nih. Piye? Lurah ngendi dadi? Lurah Jatimulya. Lurah Kedung Sari, Lurah Sentolo, sijine Lurah Srikating di Temangrejo. Kabeh dadi ketoprak, kabeh dadi dagelan. Yo sing dagelan arep dadi apa? Dadi lurah sama milih sapa? Kalau lurah para begal kuwi nek kaya aku. Lurah wis dadi dagelan, yo dagelan dadi lurah. Aku yo gumone nang kene iki kok yo anu to ada sabene aku nek nang dina iki aku yo dadi dicone mantan lurah kok ngene. Lho, sing jenenge lurah iki aja seneng kowe dadi lurah. Lurah iki ngelu ning sirah. Makane Nek oke sumbangan. Ana arep ra menyang dipunjung, menyang kok di antil sego. Kalau lurah ya 200, lurah kok Gunawan kok 50. Ayo ra mungkin ta lurah kok 50. nek ora mungkin ngono kuwi, nek umpama dadi Dendroto, ayo nek umpama lak dhewe ra tambahi ya saya saru. Ah ya saru to. Heeh, Pak Sutriyono wani nambahi kok sing dadi lurah-lurah. Pokok tak lewangi kalah aku ora dadi Subroto wis. Nek ora nambahi kok ya jenenge kebangetan. Ayo. Sing kok ora rasa ngono tenan iki aku bengi. Kon minggat sekon tembang kerja iki. Ora cengenge sampe. Iki tangan jenenge apa? Kuwi jangan jenenge Asta. Tangan tangan mula saka. Tangan kiwa nugroho kuwa. Maksud iki tangan kiwa nggo ngopo kena. Maksudnya ya nggo nulis, nggo nganu, nggo tanda tangan. Aku iki penasaran sing jenenge gua kok ngendi wae kudu ngerti ngono lho. Ayo ngerti wae karang ya kene wong pengalaman kok. Kowe ngerti saiki tempat wisata. Ngendi? Segoro. Boro. Sama saya makan ngendi Samas. Hah? Samas. Sama satu ngendi? Ngendi? Nek kowe pancen pengalaman ilmu bumi, ha? Ngidul. Ora kok. Piye? Sama sih orang madem ngidul. Nanti? Sama madem-madem sing penting bayar.
madhep idul kena, madhep ngalor kena. Ah iya, wong uyuh kok anu. Kalau sing kulino ngrungokke sindan uyuh. Mbok ora ndilan. Aku ku yang kok aku tak kurang bahasa tanggal iki selora-selora sumunten Mbak. Waduh asane kuwi dandan ya kala ngedan iki. Anak jane nek sama dadi sumunten mangon kowe. Wah, iki nek tak gunakan iso. Iso sesek. Aku yo penasaran lho. Aku nek nang dene iki nek ketemu Pak Lurah ya ngono kae dijal nek lurah iki kaya ngopo. Nah, engko dipraktekne. Munggah cocok. Iya. Iya. Pokoke dinceng. Pokoke tenan iki. Pokoke tenan. Bar ketopaan ana wong pegatan. Pegatan kok lurah dhewe. Kowe kuwi lho. Oh aku. Bojomu kaya ngono kok gelem-geleme. Cepet sing wedok. Ora tak ngono kuwi to bojoku kuwi wong saking jelmone. Takon ngalor-ngalor ngidul-ngidul. Ah iya bojomu kae jamin balung keranjingannya apa kok. Aku dadi ngono tak ejolke tenan kok 200 oleh apik. Kok ngono. Ora tak ngono kuwi ra. Sapa? Ora tak ngono kuwi ra. Lho, sing jenenge bojo. Ora tak ngono kuwi. Niku. Oh, itu sebagai istri. Istri ini ISTRI. Ingatkan suami tetap rajin ibadah. Nah, iya suami segala usaha adalah milik istri. Nah, iya kudune kowe ngerti. Bojo lebay tenan sak orane. Nyambung aku ki gatekne kok padake. Simbok ki sine nggo tombok. Simbah ki sine nggo tambah. Lurah? Lurah ngelu nang sirah. Bapak bagian Pak, mula wong iki kudu sing bekti karo wong lanang, ora kena dilang-dilang. Engko nek lurahe engko langsung tekep. Aku jane ora jenenge bekti karo ora. Ning aku ki ngendi sing selok. Oh, ngendi sing selok dadi bojomu. Bojo ndi sing selok. Cocok regane dadi bojone, cocok regane dadi bojone, ayo ketengah. Tadari ngendi sing selok. Nek penak tak baleni, ora penak tak buang. Ini sing nanggapi Pak Haji lho, Sek. Apa ya? Mangan kuban nek padake. Sapa? Aku. Nah, sing nanggapi kok Pak Haji kok omong-omong musuh. Kae Pak Sutriyono. Halo, Pak. Pak, nomor WhatsApp kula Pak lange, Pak. Pak, niku 5 kula nggo kelas dhewe nggih, Pak. Mansukane nomor polsek nggih. Dadi nek ngebel langsung nyambung polsek. Wis, ditindang kene. Ora sinebut pahlawan putri. Iki sih une mesti to terbang ngene iki. Terbang Pak Kapit. Ayo, cedak gonku. Wis dikasih. Bekas suara. Nggih. Oh. Ayo kene duwite. Cocok ngono kuwi. Kowe mau piye? Ayo. Ajak kowe. Kuwi masak iki wong aku gitu. Iya. Kowe ayo sampeyan kok wong kudu. Kuwi masak kok ada hubungan yo. Hah? Hubungan iki. Endi? Halo, sing dikudungi cangkeme barang. Sapa? Aku iki mati ra. Sapa? Kudu mati lah. Sapa? Kuwi jo. Ayo, bocah mangan mbokne kae. Endi? Ya ampun. Alah. Endi? Ya ampun. Nek ora nang panggung ngono jan tobat kok iki. Pak Haji. Nyembah aku Pak Haji. Nyembah aku Pak Haji. Mana? Kedon. Seminten iki kok anu lho aku. Kok masih bilang kowe? Aku ora piye kok, Mas. Aku ora sido edan. Wong wedok kan ngene iki ndoke akeh. Ngene iki ndoke akeh. Ben tahun mana? Dono bapaknya ora jelas ha, gonta ganti. Ya ora apa-apa, ana sing penak. Apa? Kalurah. Lurahe sapa? Ana papat bengi iki.
Ayo lu dino. Sendolo. Sing muni kene lho ramu lho. Ayo, Pak, betul Pak. Singapura pahlawan putri Tangane papat. Ndi? Aku tanganmu pira? Iki. Oh, sing loro sedatek. Pak Haji, sing sebelah kan garane Pak Haji. Kowe iku ora nggugah macan tuh. Pak Haji iki kagunganku sapa sing Jawata? Pusakanipun menapa Pak Kan Haji? aran tombak Kanjeng Kyai Terong Raja. Kuwi yang tumomo. Nggih, sampe ha. Kowe ngerti mergane jenenge? Pak jenenge Pak Haji niku Pak. Putra Kanjeng Surawati. Ino. Urung. Tak rangkap sama. Golek isi kodang. Kodang kuwi. Tanurung Sri Kuning gugur Iso gawe. Eh? Dene. Jaluk mie. Iki nang omah bambulan ae. Ora ya aku nang pasar gamping dodol semangka. Haji, kula nek enjang ten pasar gamping mangan nggih. Nggih niku kula nek enjang semangka nek dalu apem. Nggih. Iku anu Pak nek sore niku juragan Mas niki. Mas apa? Nang prapatane kok Mas, paring-paring Mas. Kemis. Dadi kusuman Juragan Mas.
apem. Iki. Didogane meneh padake. Sapa? Nek apem kuwi larang. Jare nek kelas 1000 Bang. Matur nuwun Haji. Mugi-mugi. Semoga sehat selalu. Ya sehat selalu panjang umur. Pamimpin jenengan menika. Nyuwun pangapunten Pak Haji niki masuk kecamatan ning siji. Kula lho nglakuin ngeten iki Pak Haji. Dari sijine urung. Urung. Iki kudune ya Pak Duko paling ora. Lurahe itu Pak. Ganjang terus. Kok nek lurahe tak kira aku yo. Arek sito munggah panggung. Lurahe kasih dadekan dene kok ngomong kok jaluk. Bintang kecil di langit yang biru amatannya biar apa ini terpanjang menari ada terbang tapi untuk disatukan. Nggih. Delok paham. Nggih. Pripun kendaraan agak sungkono apa dadi? Sungkono nek sumuni saweran apa? Sungkono awong Pak Sutriyono sing mboten lurah mawon sampun manghilingi. Nek jenengan iku ya Raden Subrata mongko ngrangkep dadi lurah. Niku ya bengkoke niku mboten kelong nggih maringi kula niku ajeng kena. Napa jenenge krama malih. Aku sungkono mergo ditundung karo Kanjeng Rama. Engko kan ini ndung lurah. Mbok berantem iki sing kula dadi bapakne sampean sinten ta mau? Jadi yo, iki tok kok pangan iki yo. Amargane pripun apa jenengan ajeng jago? Ajeng jago lurah malih niku. Ini ya paman beliau. Iya. Sekawit aku ditimbali Kanjeng Rama. Nggih. Aku malah ngesake. Sare kan ya. Mbok. Niku ki. Oh, kok lari ya?
Sik to. Kula niku mesake jenengan. Gua ngomong dulu kudu kalati. Wah, iki. Kalau yang iki to, Nggih, monggo Den. Den berapa apa Den Gunawan? Mas dipoto Mas. Bisa pilih. Niki nggih tombole Sungkawa. Nggih tombole Sungkawa. Nek tanggon nang omah dikrawuh. Mboten nonton. Delok wae. Sik kok ora muni ya. Apane? Kok mboten muni ta iki, Den? Nah, kowe kok. Sekarang yo telepon tuwa. Kowe iki. Sanenge pun napa tapi. Halo. Mau tadi kemresek sih. Hah? Ala kudu mau karo ya. Kita sing dikeraskan apa Den iku, Den? Niki apa empuk-empuk apa nggih? Niku ki dagangan kula. Niku wonten mbok-mbok to. Niku wau ban jero. Ning karang bar ditambah yo gede sisih. Kok niki wae apa bener kan nggih kula. Benten kok pripun ngene kabare kosong. Mau apa sih nggih gitu lho. Lah iki lurae melu troto. Iso dilengser iki ora kena. Mboten ngrembak perkawis ampun mau dos pundi. Citakan itu sing sae nek kamban nggih mboten enak nggih sing ciut mawon ben. Nek Raden Subroto itu pura-pura wani. Oh, aku kok lombok kok. Terus ana lagi lho Subroto di bengkok ya miniki. Oh, Aku nemoni Subroto pirang-pirang di bengkok. ya karo dilurah. Subroto itu ora tipis. Nggih, oh niku lho. Tenan. Ah, berarti ada tambahin. Jalur saiki. Aja semelang. Nggih. Mas, Semelang. nggih pripun? Wis pokoke niku kabeh urusane Pak Hadi seperti. Wah, aku yo isane ngono kuwi. Aja semelang urusane Pak Haji Sutriyono. Ampun lurahe niku mangke. Niku sing ora lurah nang iki. Aku lah mundur, Mas. Mundur niku kiper ae. Joko gawang keburan ae. Nggih, terus pripun iki? Niki ngoten. Nggih. Lek Nggih. Simbok, Kok simbok pira? Biyung, Mbah. Mbah Simbok. Kula Ampun basa aku ditimbali karo Kanjeng Rama. Nggih. Sing intine aku kudu gelem palakrama. Oh, tunggale kala wijo. Tunggale Kalwijo. Aku arep jodohke karo putrane sapa? Mbok. Oh, nek latihan iku menyang. Latihan ora tau menyang. Ya, kita juga berdepan aku. Jenenge ngopo to? Makanya ada kula wis selawat ning begini iki kula. Lali. Kan itu ora latihan. Oh nggih. Baru langsung jadi. Bos tak bacane. Niki iki sing kok anu nggih tak wacane dapuan meneh iso bongas kawan neh. Jangan dibaca kok. Terus iki Wes Pak. iki grup Gunawan kok nang kene ora Subroto ya. Sapa? Subroto. Oh, Siman, sampean iki. Oh, ayo bener kok. Suminten Parjia. Oh, ini kan pengumuman, Pak, saking Dinas Kesehatan. Ingkang Bapak Ibu ingkang kagungan putra umuripun dereng genep setahun. Boten parang didulang sabun. Ngoten niku. Kemudian ini bojo kula ora dawah niki. Pendapuk dalang sarwu. Aku duwe paman karo biyung kok ketok iki nyenengake. Angene bakal. Besok ke Bapak mulai nang mripun manut kula. Ini niku nek latihan menyang gak ora lali. Nek pun malu pelajaran. Oh, nggih, Subrotane sesuk kula.
jenengan ndagel. Siap. Aku sapa? Aku sapa? Oh, seminten. Aku. Heeh. Masuk apa, Bro? Aku dia aku. Kok enggak ada ngomong Aku nang ngene iki tunggake sebloko terus. Alhamdulillah. Ane mesake wong omah. Kon jan ada pundi? Ngomong aku enggak ikut. Iki ngene paman. Nggih. Niki sing oleh arisan. Iki ora dene aku ditundung karo kandung wong. Nggih. Nggih. Iki arep aku derekno aku tak lunga sak paran-paran nek pancen kowe sak ora padha terusno karo aku. Oh, ajeng teng pundi? Wis pokoke lunga sak paran. Golek gawean mawon. Kula duwe kanca. Ya. Sak gaweane enteng hasilnya lumayan. Ngemis. Woi, ana lurah karo ngemis apa to? Salah dong yo. Kula oke. Wis pokoke ngene wae. Ngemis. Ayo aku saiki derekno aku tak lunga sak paran-paran. Mriko mawon. Ana Keberatan. Wes kan tak ana ya. iya. Pokoknya Iya. Nek golek aja.